wa barik lanallahumma fi jam'i kasbina. Wahul ukutal usri ya yuhin armakhot. Wa barik mugi paring barokah jenengan Gusti, san paringi barokah. Lana datang kita Allah wa Allah, kita san paringi barokah Gusti. Fi jam'i kasbina ing dalam ngumpul penggawean-penggawean kita atau penghasilan-penghasilan kita. Saged ngumpul penghasilan kita, kasbun al penghasilan. Wah, di sesugih dunia Bruno. Wahul mungkin ngudari jenengan. Wahal wahul apa namanya khul. Ahala yuhilu. Ukutal usri ing bundelan-bundelane kangelan. Bundelan-bundelan kangelan kau sama udari Gusti jika tadi om larat kau di cancang. Wei bahasa sirane ya yuhin armakot demi asmana Allah ya yuhin armakot. Wa man kaisa pada wala zamai kuna tepiman ala zikri hadal bet yang ala zikri ikilah bet almaturo kang tentrano pada sholat subuh sausi sembahyang subuh arba imaru yang saping patang bu ambalan pokoknya benmari subuh wiritan wa barik lanallahu mafi jami khasmina sabi turuti ping patang bulu seorang tambahannya mana ya wakor alam mojoman bakdaw sausi hadal ben mari mojo ping patang bulu selonoco surat waduha surat waduha walailila saja summa kadalika kola kola ini kok madu ngisir ya summa kadalika mau kari-kari kaya mengkono-mengkono adalbet ya zikir adalbet kola ucapan mari mau cepet ping patang bulu moco surat waduha terdungo iki hitungane Allahumma wa Allah yassir mungkin gampang akan jenengan Gusti saman gampang no Allahumma yassir alaiya datang kulo Allahumma yassir alaiya ayusro yang gampang aladi yasarta kang gampang no jenengan wing yusru Gusti kok saman gampang no dateng gampang-gampang sing jane gampang no gampang kabeh saman gampang no ora kasih ning atase akeh-akeh min ibadika so kawula jenengan yen kata-kata wong sing saman gampang no wa agnene mugi paring sugih jarane ing kula paring cukup kene paring sugih kene kula san paring sugih Gusti paring cukup Gusti Bifadlika lantaran peparing jenengan aman orang butuh siwaka bantuan saklindune jenengan wis gak butuh bantuan saklindune jenengan Gusti Allah langsung wis bagaimana kadarika asal kadarika gak transuk dungo lho kadarika kaya mengkono-mengkono man laza mau ya ini sama gelem tetapi mari sholat subuh mau iku ping patang pulo surat tuduha terus didungan iki arsala mongko ngutus sopa Allah lalu maring man man ing malaikat ya yu alim kang ulangi so man sama malaikat mani luru ya ulangi so man nguriki ing man ngarep man si moco man lazama uing man lazama ma ing barang yuri tukang ngarep no so man lazama man ngarep do fi mana dalam turu dalam turu nih man lazama wa ngko mari ono malaikat ngulangi sampean carane je iso sugih liwat ngipi ngene ngipi ngene mergawe ngono bahkan nek nemen au yang lo gitu melek man ngarep man lazama katakan melek ono sing ngajak hasbab diadi milang-milang oleh nemen-nemen iman
film oleh teman-teman iman. Akhirnya dia gak oleh ini-gini gak di duit ya, moro-moro ono teko. Nah, kaya apa? Ini kebingungan gara-gara gunung gak iso ngerjak no, moro teko Cina, teko gini Surabaya jadi Wanshu itu, moro-moro. Nah, kok datang aku diserat ya. Dia tadi direktur pabrik no Surabaya, wis, sampe nasangin duluit, silakan. Kaya apa? Ya ngeri ketemu, weh. Kok sih nyaret gini. Tapi ini bolak-balik sampai iso tadi pondok pirang-pirang gara-gara yang mau diseret. Tapi lo tau kok Cina kabe lho. Kaya apa lho? Terus kepengen sekolah kelautan. Moro-moro lho. Bacaan teko Cina mana. Ini Pak Budi Santoso. Di pabrik kapal di pondok. Kaya apa? Di pabrik mana? Rasa no pondok sing pabrik kapal lho. Sing gawe Cina. Cina paling suge. Wis apa pondok? Dengan hari ini, kalau hari ini berarti corona hari ini kan, jauh nontang pondok isong di pabrik uyah, pabrik ngono, tapi turutin.